Kok kowe ngecero wanda? Lah iki nek sing graham ngene dijabut terus nek mamah kon kowe tetep kowe wanda iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur ado. Kok kowe ngecero wanda? Jenengan kok meng ngarep nesu wae lho. Untune laratin. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo eman. Maksudnya Maksudnya ki untuku sing sebelah kene. Nek dijabut, nek kancane mangan iwak, apa aku kan ngemut iwak? ngene marahi lara lho. Iki tak eman-eman ki nek iso nggo mangan sate kambing padake. Nek sing graham ngene dijabut terus nek mamah kon atene aku kuwalat ro geter. Lagi mame sing empuk-empuk wae. Geter ki sapa? Penggenderku kae malah lucu malah kualik lho. Nek mangan iwak, le mangan untu ngarep. Nek mangan ager-ager malah untu mburi. Nek burine jenengan niku termasuk napa? Wah, kowe ngece. Lah ngapa? Lah niku kan di parabi payek to. Sawa. Burine jenengan. Wanda, kowe tetep mengina kowe. Kowe tetep kowe wanda iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur ado. Kok kowe ngecero wanda? Jenenge payek wondo ngono. Aku rung tau muni ngono ndek iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lha. Biyen kapan? Seksine sapa? Nek kaya nah aku ora diparani lho. Lah apa wani? Oh, kowe. Wah, aku ya kebangetan kok nesu kok njurming nang kene mut sisan. Mene piye? Sritenan nang Mergane iki dienggo memperingati hari kemerdikaane bangsane awake dhewe aja nganti nggo dolanan. Iya. Dangdut jarane wis ana tembange dhewe. Heeh. Nek hari 1745 digawe dangdut, digawe jaranan kuwi malah ora apik. Heeh. Saya-saya kok tulisane ngisor mboten nyawer wah wis. Nabuh ki ya nganggo tenaga padha. Penjalukane ora ketemu ngakal. Iya. Ben apa-apa. Ha iya. 17 Agustus 45 kok njaluk jaranan. Iya, sama saja Anda itu menghina. Iya. Bangsane awake dhewe ngono ya. Heeh. Cuma wis nang negeri jiran kok arep lali ro lagu kebangsaan. Ha iya. Liyane wae, Gong. Liyane sing apik-apik isih akeh. Iya. Ki mau sesideman Mbak Tatin, monggo. Mbak Tatin langsung kemawon jumeneng. Ki disuwun karo Pak Amri gara-garane rada dipanjangke. Oh iya, ya lapor Mairot. Gara-gara. Oh iya rek iya. Petro ora ditafung tuang. Arep nesu kok kleru. Ngarani bedigal. Bedibal kok bedigal. Ayo, Ndang, jumeneng Mbak Tatin. Nggih, Kang Dalu, Pak. Wajan ya. Ayo iki sing request paling laris ki Tatin. Ah iya ya iso ora apa-apa, arang ya dhewe-dhewe. Ah iya. Ana sing seneng Tatin, ana sing seneng Arisa apa Elisa, ana sing seneng karo Ayu, ana sing seneng karo Agnes. Pokoke bebas. Request sinden bebas. Ya, asal ana tetembungan membayal. Membayal. Lah sono regane dhewe-dhewe. Heeh. Santosa kesel banget kok. Mulai kok biasa nek kesel banget. Jenengan kok meng ngarep nesu wae lho. Untune laratin. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo
Ya eman-eman. Maksudnya Ki untuku sing sebelah kene. Ha nek dijabut nek kancane mangan iwak, apa aku kon ngemut iwak? iki nek marahi lara lho. Iki tak eman-eman ki nek iso nggo mangan sate kambing padake. Nek sing graham ngene dijabut terus nek mama kon atene aku kuwalat ro geter. Lagi mame sing empuk-empuk wae. Geter iki sapa? Penggenderku kae malah lucu malah kualik lho. Nek mangan iwak, le mangan untu ngarep. Nek mangan ager-ager malah untu mburi. Dadi ager-ager iwak iki atos ager-ager. Ha iya. Kowe wonge wis ra menyang isih tok rasane. Ayo men nggo hiburan ning omah ya dhewe ming karo anake. Ning kilang-kilang kok ya. Iya. Eman-eman kaya iki tak obati wis saiki wis ora krasa ngene. Ya iya, ning kok isih emosi wae. Mbok ati wedhus. Mergo ati wedhus. Heeh, pancen aku mau awan mau jajan ati wedhus. Lah iki nek mangan sing empuk-empuk ngono ki wae. Ha iya. Contone ati wedhus. Arep apa? Ager-ager ya, Mbok. Putu. Ha iya, kae ya empuk. Telo pendem. Ha, kae goreng sik to. Ning telo saiki aja ngece telo lho kok. Telo iki saiki dadi makanan terfavorit. Nek le masak iso digodhog sik, bar digodhog digoreng, diolesi keju. Wah, telo iki dadi enak banget. Wah, nang kutha kono laris banget. Jenenge telo keju. Lho, ha iya saiki mung kari pinter le masak kok. Peyek lho. Peyek iku ya enak. Saiki peyek iki ora mung peyek kacang tok lho. Peyek jingking. Oke. Warna-warna peyek kroto. Kroto iso dipeyek. Iso, enak. Peyek laron lho. Padake. Mangsane. Dadi warna-warna panganan kuwi. Nek burine jenengan niku termasuk napa? Wah, kowe ngece. Lah apa? Lah niku kan diparabi payek to. Sapa? Burine jenengan. Wondo, kowe tetep mengina kowe. Kowe tetep kowe wondo iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur ado. Kok kowe ngece ro wondo? Lho, kula meng nganu jenengan ning kala iki jenenge peyek wondo ngono. Aku urung tau muni ngono ndek iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lah. Biyen kapan? Seksine sapa? Seksine wong. Rekamane endi? Kowe seneng. Ya sesuk tak setelke. Kowe kae dunake payah. Nah aku ora diparani to. Lah apa wani? Oh, kowe. Wah, kowe ya kebangetan kok nesu kok njur ming nang kene muji sana. Mene piye? Pak Wanda. Ayo kowe rasah selak ndo. Kono ora apa-apa mbok menawa dinahke. Dinahke. Pak Wanda mengal pripun ta? Ola, pancene. Ayo wong ora ndek untu kok ya. Kendel. Ayo, kowe men kemelen. Iya. Gareng. Bagok sing ngomong ki. Oh iya. Diwas keplak kowe aku. Yo, dibawani ti. Nggih. Engko aku arep njaluk Agnes takon nembang angenteni. Angenteni timbuling si selarangkeng. Nano, piye kae? Ayo sungkut manut Agnes. Siana. Ayo gek wis. Nggih ngrungokke niku lho gendere. Oh, sing gender ganti kaya peyek ku ya. Cowek. Peyek ini harus dicokot ngantil. Wiwitane anderek sang peke Pino Beri
anggere statin ngadeg ngono kuwi. Komen-komen nang YouTube kuwi. Wah. Endi sing wow. Tatin semakin wow. Ono sing tatin Bainal. Tatin luar biasa. Arung ndelok asline. Ayo. Awe. Sikile nek dibuka sekrup tok. Wah. Ora ya, tak bukake piye? Kaendo. Iya. Wah, dara-dara. Sawan menyang kutha gedhe mambengi sidane wis do bali sepi ya, Tru. Heeh. Kowe jagoan ro glundung pringis ora, Tru. Tambah loro. Wah, iya. Glundung pringis mata kucing karo plembungan. Sinten iku, Pak? Sinten e? Glundung pringise sapa? Lopes. Mata kucinge Denko. Ora omong matane bloro-bloro. Kaya arep nadai kaya nek coplok lho. Plembungane bodong ayo. Mlumah ki wetenge kaya kang saking wukir. Awe ra ngerti. Mula wong ki anggere nang omahku bengi mesti wedi. Ha iya. Ayo singup ya, Gong. Ora perkara singup, kancaku ya kaya panjal maning demit. Ha iya. Sing do ngancani iki. Nek ora ana wiyaga ya Mbah Ubra. Ha iya. Kok anggere muni guyu karo ilate metu, ha untune ompong kok ilate metu. Kaya ula kisien lho. Anggere takon mijeti aku aja guyu lho, aku wedi aku. Mboten. Teman setia mesti ngancani anggere ana wong mesti langsung menggok, langsung turu. Jare ngancani kok langsung turu. Heeh. Sora kurang pramana Ning wasis angungrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis ya terus tresna sesideman nani udu kuwi ya mong kuwi nganu jenenge kuwi sarwa-sarwi ndrendre ya mangga terus tresna sesideman
paten ana timbang pepisahan. Ya. Luwe becik paten ana melung liwat kincanging alismu monggo liwat kincanging alismu nadyan bocah melung ya dinteke din lela lela urip ana mau pamundutan wis diaturake ya kuwi sesideman ya bae tatin waduh bae apa bae idra ora bae iki sing nembang Mbak Tatin utawa disebut sesideman wit tatin ngono kuwi bersama tatin aku kuwi gendhi Gong aku arep nembang ya nembang ngrungokke suarane anakku wedok Agnes ya angentani timbuling sisilek kuning langking ya men jumeneng sik iya wong sementara iki ya urung ana pamundutan tak aturake sing langgam sing rada apa jenenge iki ya biyen-biyen ya, Tru. Iya, karo nggo nyapih apa gubuk asmara. Ndak nggo pamundutan gubuk asmara wae. Heeh. Oh wis, yo. Pelok barang. Ah, paling seneng aku. Ya. Harmoni pelok barang rasane meriah kae lho, Tru. Ya. Angko ya sekali-sekali rasa cara wetan, cara ngayuja pelok barang. Wah, apik. Heeh. Engko bungkek begitu mengo nang pelok barang langsung dipaku. Ndak nolah-noleh terus ya. Ben langsung nang pelok barang terus. Heeh, menyurau. Heeh.
Apila barang ki penake. Suluki anu pamedare Jaka Lodang engko mlebune nang entung ten sigra milir sang gadah sinangga bacul piye ya penak nang ning manguwa pangsi manyura wancine kuwi ya penak iya edan lan wae Penak kabeh nggih, Pak. penak kabeh Kula nggih seneng e. weh ayo wis padha kowe seneng bela barang aku seneng bela barang Sik penak-penak niku. Petro seneng slendro tak? Slendro nah. Aku nek ora slendro ora. Sip, ayo. Bawani nak? Ya, monggo. Kula deg-degan ya, Pak. Ngapa kok nembang kok deg-degan ki? Rasa ngematke sapa-sapa. Heeh. Mboten. Saliken didoni wae nek ora ngemat. Ketokne ra ketara kae lho. Bawane apa ki bela barang to apa maneh pangkur anu apa dandang gula bancet. Iya. Ya kyangira pangkur. Monggo. Kiraku Malangan. Apa nak mujur? Heeh, dandang kula Malangan. Dandang kula Malangan iki ngedegeti, heeh. Amung tanra. niki pangkur nggih, Pak. Oh iya, pangkur Malangan. Sinom apa, Pak? Sinom. Kinanti. Nggih, pokoke sak ketemune. Wah, wis ngarani ya do slip-slip. Dandang gula wong di sing pangkur di Kinanti. Heeh. Ya wis gambus. Gambo, ha? Gambo. Kolbok. Kowe iki nek ora dong cakepane iki rasa sok miwir. Wong lambe ora tau pas kok diuja. Sritenan Blem. Nek lambeku nek nggo dolanan tibane mesti mangap lho. Oh, bong. Blem. Ah, nek coba blem. Ah, iki mungkin. Sesuk ki tanggal 23 ya, Tru? Heeh. Wah. Aku tanggap warsa. Tanggap warsa kaya sesuk kanca-kanca teko kabeh. Ya. Belehke wedhus. Weh.
Ah senengane do ora percaya. Ah wingi kowe muni tok bleke lele. Gelem apa kepatil cangkeme? Bleke wedhus asli loro. Oh iya iya tenang wae. Utangke dit climen. Iya. Asisule nyaur piye? Dipotongke bayarku. Oh iya iya. Santai wae, Pak. Wis aku wis mau wis cek wedhus ana sing gedhe. Heeh. Wedok. Iya. Ning ora nggo syarat ora apa-apa, Gong. Sing penting bleh pokoke. Nek ora ana wedhus ya loro, ora ana wedhus loro ya wedhus sikik siji ya. Moh. Padha iwake moh. Ora entuk karo agama. Ora pareng ora. Loro ya loro. Ora teko rugi saja. Iya. Lah sembadani pokoke. Heeh. Khusus sing enong tak turai sirahe ning sungune sisan kon mlethak. Iya. Diturai napase wis. Rasaku. Terus pong-pongane metu. Pong-pongane. Dudu dandang kula malangan iki to. Audu. Iki sing kari dhewe. Kledang-kledang lakae bocahe teko. Oh, ae. Wah, kledang-kledang lakae banget teko. Ayo ndelik. Iya nek sing nyuwun meneh saka PWKS Jabodetabek. Heeh. Iki nyuwun tembang kangen ya engko diaturake ya. Heeh, wis mena-mena santai wae kok. Ya. Terusno ya. Kledang. Wingi sore ya aku dibel karo piyai seniman saka Surakarta. Apa? Oh, mbok coba njajal prau layar Slendro mengko. Oh iya, engko dijajal bareng-bareng. Apik kuwi. Heeh. Yo kancane kisih gembira. Nek gamelane muni dadi terus. Dadi aku mau wis ditabuhi karo si kuwi lundung pringis kuwi. Lundung. Ayo nak. Ya, wah mesti jos iki. Ya.
Monjo tenan. Ya, mau aku mau ndelok meneh nggon storine si Mamantri. Heeh. Tak delok ya. Ngenteni. Walah kuwi termasuk langgam kesukaanku ya terus. Iya. Ngenteni kuwi. Oke jane langgam-langgam sing apik-apik iki oke ming ora tau do diunekke. Ya. Kaya to Wido Semi ayo apik. Apa? Aku rasane kok arep misuh lho terus nek kowe omong ngono kuwi watone lekop ngono kuwi. Iya ya ora apa-apa. Apik iki mau. Heeh. Tembang kangen. Ya diaturake. Ki engko ya ana sing nyuwun liwung. Wah, diaturake ora usah apa-apa. Ora usah apa-apa iki maksude piye? Yo, sapa sing kepareng arep ngaturke tembang kangen? Ya. Mbak Neti. Ya. Sing suwe ora ketemu, ya. Kepiye kok ming arep ngadeg kok dadak mendonong? Heeh. Lah nggih kewas kerian ndak tiba to, Pak? Lah iya. Aming karo wong ngadege kok mendonong. Hah? Yo, tembang kangen dibawani sik. Ya, mengko gek liwunge Prastiwi. Ya. Ayo ora kok nembang. Wah, ayo wis bendina nembang ora. Bendina nembang, bendina mangan wis ora. Ora ono enteke pokoke. Ayo. Nggih. Pangkur nggih, Pak. Sakaremu. Buka apa? Lho, maksud iki bawane pangkur. Ora kok njur gending pangkur ki ora. Rujak-rujak ote mleket rek gulane jemek ngono. Yo. Mingkar mingkureng ukara. Weh, edian iki luar biasa. Neti mencoba pangkur Semarangan. Wis sanes, Pak. Udu pangkur berarti ya secang. Goblok. Gareng sepono rene kok radong. Udu pangkur secang wis. Muntilan. Aduan. Akarana karenan marti siwi sinawong resmining kidung sinuba sinukarta mreka tarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama-agame ngaji. Oh, wis ngono. Yo, rampung. Ora kok kowe kok yo rampung. Yo rampung. Piye malah kok yo rampung. Atus. Ya. Karenan marati sewi sinawong res meneng kita coba balen ana net ning aja tok ampet kowe iki isih suarane sinawong rasmining kidung kuwi ngati-ati kena ning los sinawong rasmining kidung cul rasa digondeli ben waske suara
Suarane lho. Ha iya. Los. Sinawung resmine Kidung Cul. Ikhlasna, tegakna. Ikhlas. Yo, gawe. Mineng Kidung. Nah, janjane ming kowe iki janjane ming isih sok tok gondeli kok senengane. Angleleng wonge. Allah kok. Maksudnya suara. Kemaki. Karto Dimin. Mereka tarata Pakartineng ngelmu Nanti ki geleme pentas ki mek ning dina Senin, Selasa, Kamis, Jumat, Sabtu Minggu. Mergane napa, Pak? Mbok ora ngerti. Aku iki tak mergane apa kok? Anggere dikon klimen niki dina napa, Pak? Rebo. Mboten ajeng mangkat lho. Ora ya. Mboten to, Pak? Bocah iki ngapa ya aku ngono. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kang tumraping tanah Jawa. Semene sing ora guyu kok mung sing nyiter. Kancane do. Wah, anu, dhek arep guyu wis dinganakne iki. Wah, ya. Tapi ya sing ndelok ya kancane dhewe nek ora gayengke kancane dhewe, arep gayengke sapa? Iya. Mangga tembang kangen yuk.
iki. Iya. Kaya dhek kaya melepaskan semua beban hidup. Jos. Mula aku mau begitu iramane sesek. Aku langsung lepaskan, ekspresikan. Kayak terus langsung ngene. Minggat. Loh, apa iku? Apik tenan iki, Mas. Heeh. Aku melu njogan ning nggone ra cukup. Wah, iya ora apa-apa. Pras. Sik. Cah kurang ajar. Ayo, liwung sedelo wae. Kati liwung atiku. Wis langsung. Waktune mepet e. Isih tombah tembe wae. Ha iya, takon batesi esuk. Paling ora pamundutan ki maksimal 5 wae, Tru. Heeh. Sing nyak yuta. Ha iya. Anjane diantan bageng. Aku do dirasani karo netizen. Mbok men netizen ngrasani ya sak geleme pudele dhewe kok. Ha iya. Kritenan nang tasih